Bang Mbak Naura. Ih, durung urbae. Ya man durung bero. Cek gak kalah. Lamun karo Mbak Bang Naura. Bilkis. Ririn Erina. Mbak Naura. Sampai Jian. Jurus tandur. Cari Mbak Naura jedok. Kakaknya garepan lunga. Arepan ngabuburit. Kang kulane melu. Maksudnya Aja ninggalaken. Sun masih demen. Sun masih kangen. yakin beli Mbak Naura ya. Nokni Jambe Kertas Semaya. Najan lunga mendi pasti tek diburi kulane emong ditinggalkan nang janing lautan nang janing pegunungan. Suara Tarzan. Oh, ternyata Kang kulane melu, arep nguyuh. kang kulane melu. Bocah wadonya arep nguyuh Naura, melu. Mbak Naura, Jakarta. Mbak Naura, Kanggo Kang salam kenal. Kanggo Nokni Jambe Kertas Semaya Kang Taiwan. Nokni, Nokni yang punya Jambe. Kertas Semaya. Arek kuning kono. Nokni. Oh. Mau kertas mayak ya? Mbak Naura yang lagi nonton. Ngati kula mempisah, pengen kesandi bareng segana. Cari Mbak Naura aku pengen Jare kesandi. Mbak Naura Ade PDN Audio. Ah, kasih dong. Sun bakal mundur ngadapi rintangan sebab sudah karo sampeyan rasa kangen ora kejaga Arep ngomong apa dok? najan lunga mendi pasti tek diburi kulai emong ditinggal kari nang janing Di lautan gunung dok. nang janing pegunungan. Suara yang kecepit. Sampai ngendok ya. Bagian kula melu Ngendokku. kang kulane melu. Yo ora sampe ngendok-ngendok karo. Jangan Mbak Naura. Paling Mbak Naura ku pengen bakal lunga melu, bakal jajan melu, Mbak bakal Naura menggawe aja. melu, Salam ya, bakal kanggo kamar Indri. melu. Kakak belanja. Melu kan. Ora, Mbak Naura mah ora. Salam Jendre. Sing Mbak Naura, Jakarta. Mbak Naura. Rasane ati kula mempisan pengen kesandi bareng segana. Jare Mbak Naura iku Pengen sekedar dik gini. Bukan yang bencang-bencang dari padang-padangnya Mbak Naura. sun bakal mundur Maksudnya ngadepi rintangan sebab sudah
mono Wis, melu. oh. Naura aku Duitan. pengennya mengintili baik no. Naura Jakarta. Pengennya Bukan pesen mengintili lagu. baik Kang. Mbak Iya. Naura lagunya sudah ya, Ajang nih.